Aduh, oh, rasane ngati miso pikiran rasa keyung-yun yen dieling eling rasa getong urip sun jadi ngelamong karep jaluk tulung-tulung sapa garep sambat sambat sapa garep ngomong waleh karo kang redi banyenge watire ora diterima warwa garep tak pikir dingin yen bakal niksa batin yen rama garap mupahi ijin kulah pengen gagian kami disenggol kangge bapak tuan rumah sareng ibu tuan rumah kangge sing duwe wilayah bapak kubu bilang sari sareng ibu istri tercinta kangge kang redi baye nok mariam nok kayu ireng manis nok wawat bunda santi bunda devi nok dewi ayu nok elis sing ana ning korea wabil khusus ya kanggo nok nani wong kali dres sareng mimi nok nani Mimi Nanang Chandra calon tuan rumah hidup rasa nengate iso pikiran rasa keyung-yun yen di eling eling rasa getong urip Sunda dingelang karep jaluk tulung-tulung sapa garep sambat sambat sapa garep ngomong waleh karo papai dedeng watire ora diterima waruang garep tak pikir dingin ya yang suma yen bakal niksa batin yen rama garap ngupahi ijin kulah pengen gagian kawin jereng basane dilali-lali tetep ora lali dililipur angger ora kelipur bayangan angger kelingan karo keturunan banyu mata nganti tuni bahkan ora kerasa belenak temen ratu buah saat waktu sakit kapan berakhir cobaan ratu buah nong Dewi Rintik rasa nengati isu
pikiran rasa kayung-yung. Yen di eling, eling rasa getong. Urip sun jadi ngelamong. Garep jaluk tulung-tulung sapa. Garap sambat, sambat sapa. Garap ngomong wale karo ya yang suma nganga-nganga watire ora di